wong ayu aja lo ngomong mengkonon gak ngerti ning perasaan wong wadon gampang sedih lan gampang ketuon hati ngenes yen demen ora ketungkon aye. Terus terang duduk kakang disayang no papa ngerti kakang gue anak rapi aja wakir kakang masih bisa bagi ning waktu lan uga maning rejeki tarik terus deh. Nggak lagu Rio Yos. Tarik terus. Buat Pang Haji Sulaman dari Cirebon. Seumpama sing tua ngomong setuju, aja wajar tak kawin. Tapi diwayu ayo sing percaya dibakali beda-beda arep adil sing nom karo sing tua kudu sabar lan penerima wadon sabar kanggo isi ning swarga terus terang duduk kakang disayang ngapa ngerti kakang duwe anak rabi aja khawatir kakang masih bisa bagi ning waktu lan uga ning rejeki Kang Sulama akan Cirebon. Kang Haji Kang Haji Kang Haji Sulama Mama sing tua ngomong setuju aja khawatir tak kawin tapi diwayu percaya dibakal di beda-beda harap adil sing enom uga sing tua kudu sabar lan penerima wadon sabar kanggo isi ning swarga wong ayu aja lo ngomong mengkonon gak ngerti ning perasaan wong wadon gampang sedih lan gampang ketuon hati ngenes yen demen ora ketunggon matur kesuwun sedayane.